Donga sesarengan, donga kawiwitan. Cekap. Pepanggihan dinten menika badhe ngrembak bab geguritan. Kala wingi kelas 7 sampun gladen bab maos geguritan. Nggih. Nah, sakmenika menawi kelas 8 kegiatan salajengipun kaitanipun kalian geguritan menika nyerat geguritan. Ya, sapa sing wis tau nulis geguritan? Ngacung. Wonten satu, sing lainnya ana sing dereng. Nah, mangke ancasipun menika menapa to sakjane kok nulis geguritan barang iki sakjane nggo ngopo? Nah, ancasipun menika medharaken raos manahe saking Pak nulis ya. Nah, kowe wis tau sedih? Sampun. Seneng? Sampun. Bingung? Sampun. Nah, bingung sedih seneng kuwi mau iso mbok andharke lewat tulisan. Nah, mangke kegiatan dinten menika kados pekaten kaitanipun kalian ngandharaken wong sing manahipun piyambak-piyambak kanthi wujud tulisan ingkang kalebet gegu. Wonten pamundutan pirsa? Wonten. Biasane kowe nek kon nulis geguritan menawi dipun nulis nyerat geguritan utawa kon nulis apa wae biasane sok bingung apa ta? Bingung. Wong nek basa Jawa kowe biasane bingung apa? Ora ngerti kata-katane. Lah iki bingung ora ngerti kata-katane, saiki ben kowe ora bingung ben rada gampang sithik ana sing ngrewangi. Nah, sapa kira-kira sing ngrewangi? Bu Panca ya ora lah mosok ngrewangi 30 kan ya mumet ya. Nah, mangke badhe sinau bab sagita. Apa kuwi sagita? Nama apa jenenge? Nama apa sih sagita iki? Nyanyi. Nama artis. Oh, tapi nang kene maksudnya sagita dudu nama artis sih. Tegesipun menapa? Sastra geguritan inovatif kangge teknologi AI. Pun kenal kalian AI? Nah, mangke menika kayutanipun kalian AI ingkang sepisanan mangke ginakaken ChatGPT kalian menawi sampun dipun damel dados geguritanipun dipun damelaken mawi aplikasi Duno AI. Oke, coba saiki disiapke HP nih. Yuk, ingkang sepisanan coba HP-ne disiapke buka ChatGPT. Ya. Nah. Sampun? Menawi sampun, coba kenalan sik karo ChatGPT-ne, ngandharke kowe iki sapa supayane kelas piro wae aja jenengmu sapa wis kelas piro supayane apa? Supayane tembung-tembung mengko sik metu saka ChatGPT kuwi jumbuh karo umurmu, ya. Ya. Aku siswa kelas 8. Nah. Sampun? Yo, menawi sampun, coba diketik prome. Tolong gaweke geguritan. Kang cacai pirang baris? 10. Wis 10 ya sedasa. Ketik. Terus apa nih? Nanti temane sumangga ya. Nah, miturut awakmu dhewe-dhewe. Ampun? Nah, gunakake purwakanthi lan basa ngopo. Tuh, terus. Ampun? Sampun, nggih, nek sampun coba di sampun medal hasilipun? Ana tembung-tembung sing rada aneh utawa ana basa Indonesiane menawi wonten basa Indonesianipun saged dipun gantos, dipun jumbuhaken lewat basa sastra nggih.
Ya, kalau sastrone iki dibuka terus dijumbuhake karo tembung-tembung sing sesuai karo isi supaya sesuai karo kekarepan. Sampun ya? Gulain sih ya. Ya. Nah, coba nen gulai sinar wi. Ada pun revisi? Sampun, revisi ini sampun sakmenika menapa ingkang sampun dados dipun damel lagu. Yuk, mau wis download Sunai ya, saiki coba dibuka. Klik sing ana tandane. Nah. Sampun. Menawi sampun terus di copy paste. Sampun. Nah, saiki dipilih sing nyanyi arep putra apa putri. Ya. Terus jenis lagune apa? Menawi sampun terus di buat. Ya, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai kanca-kanca lan ing menika kula bakal ngrangke video kula kangge bantuan menika sawetawis potongan video bersama kula kalian Aku sedih kowe sing nyepurati kanca sejati ora waktu senang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking wau anggenipun gladhen damel geguritan migunakaken ChatGPT langkung gampil napa mboten? Terus piye? Rasamu seneng ra apa sing wis mbok tulis, sing wis mbok gawe kuwi didadekke background kanggo video-videomu sing wis mbok simpenake kuwi mau terus di-share nang sosial media. Senenge mergane ngopo? Nek di upload nang YouTube ora dadak copyright ta? Nggih. Mergane ngopo? Lagune dhewe, tembung-tembunge ya tembunge dhewe. Nanging cah najan to kowe direwangi karo ChatGPT, ya dibantu to. Ing wiwitane mesti saka atine dhewe. Saiki berarti apa? Apa sing ora iso digenteni karo mesin? Nah, kan nek ChatGPT kan kategorine mesin. Apa? Perasaan, betul. Berarti apapun sing diduwe sak canggih-canggihe sing jenenge alat teknologi, sing jenenge teknologi kuwi ora iso ngenteni perasaan. Mulane mau kowe le do diskusi do rembugan, nek tembunge ora cocok terus diganti golek nang bau sastra. Gitu ya. Ngerti ya? Paham ya? Fungsine ChatGPT kanggo ngopo? Terus fungsine perane menungso tetep sing bab utama ki bab ati utawa manah. Nggih. Saking kalau aku anggenipun gladhen mbok menawi wonten pamanggih utawi wonten ingkang badhe dipun andharaken. Oh, nggih Mas Labib, monggo. Kesanipun kula seneng sinau kangge ChatGPT langsung AI amarga luwih gampang lan nyenengake. Misane muga sinau kaya ngene bisa terus dilakoni supaya luwih terampil lan kreatif. Mau sampun bab tututanipun nalika nyerat napa geguritan migunakaken AI menika langkung gampil menawi sak canggih-canggihipun AI menika mboten saged ngentosi
perasaan utawa raose manungsa. Menawi mekaten pepanggihan cekap semanten dipun lajengaken pepanggihan salajengipun kanthi piwulangan bab tasih dalitanipun kalian geguritan ananging review ya kagunganipun seratan tiyang sanes. Nggih, cekap pepanggihan dinten menika monggo dipun pungkasi kanthi dedonga sesarengan. Dedonga kawiwitan. Cekap matur nuwun kepada pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bu Panca. Sami-sami. Piye rasane sinau nulis geguritan kanggo bantuan ngasih prompt terus nanti AI-nya bisa ngasih apa yang mau kita buat gitu. Kau tak pengen gambar geguritan gambar tau yang belum AI. Ning terus digawe fiction lagu ngono kuwi kae seneng ora? Geguritannya apa? Kreativitas. Perasaan bersinau geguritan yang berjanji miti terus geguritannya didadekke lagu nganggo seneng lan bangga kepada diri sendiri. Iya rasanya sinau mau nggunakaken nulis geguritan nganggo ChatGPT terus geguritan digawe lagu nganggo AI. Seneng.